jala kencing manis tadi. Ngene nyapa sing biasa. Jogete biasa. Asam urat, asam lambung, kencing manis. Aku kuwi gareng dudu laboratorium. Isine penyakit kok. Aja ngono. Ya sing gagah. Sing gagah. Aja koyo Iya. Iya, aja dadi atimu. Saking senenge atiku polahku kaya ngono mau. Oh, nggih. Ya ganti Mas Garing sing gandrung. Duh, Apa to awakku dhewe? aku ora nyimak mau. Iya. Apa to awakku dhewe. aku mlaku nggih Kacang Mas. Kakang Mas ora kacang Mas. Lah mlaku-mlaku rene Iya, lho. mlaku rono. Digandeng